pilih arah cekelan duit jan koyo goblok dadak Mas aku. Utek lho. Nggo mikir seduit del. Bah, jan. Duit. Piye lu kabare? Alah. Kabar yo bangga ra goblok duit tes. Ala lu urip kok bangga kere. Sekali-sekali sugih lalu kayak wong liya. Sugih piye wong nganggur kok. Mubeng kono lek iso to? Alah, adoh lu ngentekne bensin. Gondolmu lepas. Piye lu? Iya apane? Cek karo merongos to. Alah, males tes aku.